Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita awali syahadat sholawat kali sifat kali tasani Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsihi wandaniyat putrat iradat ilmu hayat sama basarang kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat putrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman. Allah wujud kita baqa khalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basarang kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakaliman. Al-Fatihah. Iya karena Alhamdulillahirabbil alamin kula panjenengan saged kempal malih sareng-sareng belajar babinau ngawari ana ing Gustine lan ngawari ana ing awake dhewe. Kapingkalipun sholawat salam tansah kaaturaken dumateng jeneng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan tansah pikantuk lumantaripun syafaat fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wau nggih pun diawali gambaran tauhid maring Gusti Allah supaya kula panjenengan bener-bener tauhid niku wau murni, gak cuma akal-akalane awake dhewe utawa
prasangka-prasangkane atine awake dhewe. Lah dasar saking ayat niku wau nggih panjenengan nggih pun mirengne nggih pun jelas. Sejatine tauhid maring Gusti Allah atau tujuane adik meng tauhid Gusti Allah iki napa? Wah nggih pun dijelasen kalih Pak Jai. Supaya kula jenengan amprih melangkah ke arah situ atau melampah saben dinane kula jenengan kedah ngerteni. Ora mung diwaca atau dirungokne atau dihafal nggih mboten. Dadose wong tauhid iki bukan ucapan. Cuma kan temeniku nek gak diucap mboten semerap. Nah sedayane niku nggih kagungane Gusti Allah nggih saged niku balik meneh nek akalan ati niku wae disalehne. Supaya apa? Ping gak manggon ning pikirane ya ora manggon ning atine. Didasari malih temen niku wae nek Gusti Allah ya ora manggon gak ngenggon lah niku. Gusti Allah niku wae cidhek otot napa? Otot gulu, otot nadi, luwih cidhek nek niki mang. Lah cidheke sepiro? Lah iki kan jenek jarak. Sehingga temen iki pun mboten nonton jarak malih nek kula jenengan takat maring Gusti Allah. Nek niki mang diarani adhara, diarani dak. Temen iki malih mboten akon-akone pikirane utawa rasa rumangsane ana ing atine nggih mboten. Sehingga mboten diucapne malih. Tapi kula jenengan tansah tauhid maring Gusti Allah. Lah menengi kula jenengan niku lho pun takut kalih Gusti Allah. Sehingga ten manahe mboten wonten bisikan-bisikan malih. Ten manahe mboten wonten gunjelan malih. Dik winginane nggih pun diwedhar sing bisik-bisiki ning atine iki sinten. Ya kan ngoten. Sinten sing bisik-bisiki iki mang nafsune awake dhewe. Sing dadekne ati iki mang gak yakin utawa sing dadekne yakin iki mang nafsune awake dhewe. Secara gak langsung kan selama iki kula jenengan mentuhankan nafsu. Kalih keyakinane awake dhewe. Keyakinan sing dirungokne atau keyakinan sing didelok. Lah niku mentuhankan. Nah diki mentuhankan nafsu dhewe iki mah ya iso rusak. Iso ilang, iso hancur. Nah diki mentuhankan ati, nggih ngoten niku, ati nggih iso hancur. Adik mentuhankan rasa, nggih ngoten niku. Ilang mengke. Sehingga nanti kita tumuju ning tauhid maring Gusti Allah serta menika wau ya gak bakal rusak. Niku kekal lan abadi temen. Tapi nek mentuhankan pikiran, nggih rusak, mentuhankan hati nggih rusak. Sehingga temen iki pun mboten akon-akon malih. Dan pikiran gak nek akon-akon, ten ati gak nek prasangka. Jatose awake iki kudu ngerteni sing ning jerone atine awake dhewe nang jerone akale awake dhewe. Kenyataane kados kula jenengan duwe masalah. Nah, iki mentuhankan akal. Gambaran enek. Tapi ndadekne gak nyamani. Isine prasangka tok isine, gak enak. Tapi nek mentuhankan Allah. Temriku wau wis gak enek rasane ya gak enek gambaran. Lah niku benten. Yakine awake dhewe ambek Gustine iki ya duduk rasa, gak nimbulne rasa.
Tapi nek iki meyakini ambek akal, iki nimbulne rasa. Yakine ambek ati ya nimbulne rasa. Nah iki lek sing sering awet kepleset iki ning kene. Jenengan wau nggih pun mireng ana ing ayate. Nek jenengan waca tok bareng ana akal sing aktivitas, apa nggih ngoten? Jadi ini dudu pengakuan akal awet dhewe atau pengakuan atine awet dhewe. Lah karena apa? Dan mriki wau pun fasadul jasad. Rusak kabeh. Wah, iki mang sering ning kono gunakne pikiran sing kaya ngono. Sehingga terkecoh ambek ciptaane dhewe. Mbok pikiran ngaku sapa ae nek kalau nggawe jeneng sapa ae, ya kan terkecoh awake dhewe. Ya tauhid mboten ngoten. Sehingga temriku wau wonten tingkatan-tingkatane. Tauhid ten akal, tauhid ten ati, dan tauhid fasadul jasad. Nah sing kula atur niki wau tauhid fasadul jasad. Sehingga temriku wau pun mboten wonten rasa malih. Pun mboten wonten gambaran. Awet iki diarani dhek ya ora, diarani adoh ya ora. Karena gak kena digambarne. Awet iki ra iso gambare Gustine gak iso. Karena balikne ning surat surat Al-Ikhlas temriku nek Gusti Allah sanes makhluk. Gusti Allah iki mang gak dilairni atau Gusti Allah iki mang gak nglairni. Tapi awet dhewe dilairni, awet dhewe yo nglairni. Dan niku. Bedane temriku. Nek awet iki mang kena dibayangne, kena dirasani tapi Gusti Allah mboten saged. Karena sanes makhluk. Sanes bayangan di makhluk niku. Bayangan ning pikirane awet dhewe utawa bayangan ning atine adhiku tasik makhluk sedaya niku. Data meniki aja mandek ning kalimah mawon, kalimah atau lafat Allah. Kadang kan ada iki mang mandek ning lafat. Sehingga ingat pada Allah sing diingat bukan sejati ning Gusti Allah tapi lafate sing diingat, sing dielingi lafate. Niki nggih mboten salah nggih niku tauhid akal ngoten nih. Nek tauhid ati diucapne ana ing atine iku tauhid. Nek tauhid akal eling karo Gusti Allah karo lafat-lafat sing ngoten niku wau. Nek ati kalih ucapane ati. Nek fasal jasad pun mboten kalih-kalih karone. Niku pun mboten wonten. Ten pikiran bayangan lafat niku nggih mboten wonten, ten ati ucapan nggih pun mboten wonten. Lah sehingga apa? Temriku wau terus nglakoni napa? Ya sesuai kalih aktivitasé awake dhewe-dhewe. Wae ibadah, wae kerja ya kerja, wae ngopi nggih ngopi. Nggih niku mangke. Lah temriku wau aktivitasé nggih mboten rekayasa malih. Pun sesuai kalih kebutuhane kiambak-kiambak. Lah kenapa? Sampun tauhid fasadul jasad. Nah iki mang tauhid ana ing akal niku pripun? Sehingga ten akal awet iki mbayangne asmane Allah. Asma Allah. Kalih lafat niku wau. Sehingga yang banyak terjadi di kalangan tauhid akal. Sehingga sedayane wonten lafate mungkin. Tembok ya nek lafate. Wong mlaku lho nek lafate. Kan ngoten iki akal memang. Oh,
Allah. Lho kok iso? Lah kok nenek asmane lho kan ngoten. Iki akal. Manuk mabur lho enek lafate. Allah. Angin ya enek lafate Allah. Banyu ya enek lafate Allah. Dados sekabehane wujud senekon iki lafate apa sedaya. Niki tak akal ngoten. Kalih bayangan-bayangan sing ning pikirane awake dhewe. Nek tauhid ten maneh awake dhewe apa? Iki mang rasa Allah, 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 Allah kan ngoten. Obahmu Allah, menengmu Allah, lek malih ngoten. Lah kersane kula jenengan semar sing diarani tauhid pripun? Kersane mboten mandek ning akal tok, kersane mboten mandek ning manah tok. Karena apa? Wonten tingkatan-tingkatan niku. Nek tauhid temriki wau fasatul jasad nggih namung gustine lintune pun mboten wonten. Niki pun mboten wonten ucapan malih. Iku lho wujud tunggal punat. Karena wujud tunggal, karena tunggal ini wau bakok tetep ya ora kena diarani. Ta mriki wau ya gak kena diceritakne, gak kena diomong-omongne ana ing wujud tunggal. Ora kena dibayangne. Emang gak bisa piye bayangne. Diucapne emang gak bisa. Dengan kalimat apa? Dan itu wujud tunggal. Sehingga ana ing mriki kula jenengan kedah sing ngati-ngati banget oleh belajar ana ing tauhid aja mandek ning akale mawon. Kadang kula jenengan hanyut ning alam pikir. Nek hanyut ning alam pikir nggih sedayane nggih niku mengki tulisan tek enek engko. Lafat Allah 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 Allah. Ompreng lho enek asmane Allah kan ngoten. Gendi enek asmane Allah. Korek enek asmane Allah iki akal nasihan iki. Nah, iki menghanyut ning akal sing ngoten niku wau. Dadene apa? Enggak seimbang. Di situ ada rasa ketakutan. Nah, supaya terkendali apa kita ke bawah, iki mang di hati. Nah, supaya kabeh imbang piye antarane akal ya bertauhid, ati engko piye bertauhid, iki mang fasatul jasad. Lah mangke imbang. Sehingga temlik wau wujud tunggal. Tunggale Gustine. Itu asma malih, ya duduk rasa malih. Lah kaya napa kula jenengan niku wau ngawur sekabehane. Karena Gusti Allah niki wau nitipne akatan awake dhewe nggih digawe ngeweruhi niku. Iki mahamne ana ing sejatine Allah. Iki ngertani ana ing sejatine Allah. Dan niku tugase akal. Lah Gusti Allah niku wae nggih nitipne rasa ning atine awake dhewe. Iki ngerteni ana ing sejatine Allah. Lah nek kono aja mandek ning pikiran lan ning atine awake dhewe. Sehingga nek pun fasal jasad niku mboten ucapan malih, pun wujud tunggal. Gak kena digambare, ora kena dirasani. Atau saya nggak sesuai kalau aktivitas awet iki mau apa saben dinane. Wae ngarit ya ngarit, wae ngusungi galon ya ngusungi galon. Wae ten peken ya ten peken. Lah ngoten. Lah ta meniku wau
kula jenengan pun mboten lepas saking Gusti Allah. Jarane wujud tunggal. Temen aktivitas apa nggih wujud tunggal punten. Model sing piye wujud tunggal. Mbah pola piye molah adik mang ngrokok utawa turu utawa lunga wujud tunggal. Niku wau jabarane ana ing ayat Al-Qisas niku nggih. Sing jelas nih bab masalah tauhid maring Gusti Allah. Lan iki lho sejati sing kula jenengan sembah. Dudu akal utawa ati. Nah, akal berarti iso ngolah ngali. Bisa berubah. Tapi nek Allah ana ing sifate bakok mut saged berubah. Pripun Pak Rudi? Pripun? Nggih pripun? Nggih paham. Selama niki kan ya otake awake dhewe sing nyitakne. Nyitakne opo ya otake awake dhewe. Model piye ya otake awake dhewe. Karena cipta engko nimbulne rasa. Rasa kan atine awake dhewe. Nek bab-bab niku kan nggih pun kula wedhar. Sehingga kan niku damel jembatane awake dhewe tumuju ana ing fasatul jasad. Urayun pripun? Nggih pripun? Lanjut nggih lanjut. Menawi kirang paham ana ing wau sing ayat wau sing jenengan waos wau sing pundi wonten apa mboten? Lanjut. Wau kan didasari kalih ayat niku wau Bu Roayun. Pripun nggih jenengan niku? Biasane jenengan mengkene ucal napa Quran mengke kan semerep sak artine. Nek jenengan saben dina maca Quran mengke semerep. Sehingga gak cuma adiki roh cara membacane tapi roh isine. Sing pundi? Lah temen kan niku ngeten. Kembali lagi ke surat Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim
Maliki yaumiddin. Lah itu. Kalimat maliki yaumiddin iki mangkan napa? Gini ku kalimate jabarane. Sekabehane nggih Gustine sing mutusi. Mbuh iki mang dilebokne neraka utawa surga nggih namung Gusti Allah. Sing saged males nggih Gusti Allah kula jenengan mboten saged napa-napa. Lah kersane kula jenengan semerep ten ayat niku ten maliki yaumiddin terus isine sing pun dijabar niki wau lan napa sehingga ana ing ayat berikute iya kana butuh iya kana stain. Nggih namung panjenengan Gusti ingkang kawula sembah. Nggih namung panjenengan Gusti ingkang saged nulung kula. Lah selama niki akal sing digawe. Sing iso nulungi akal. Sing iso nulungi ati. Lho, kan ngoten. Dadi gak mandek ning kono to, gak mandek ning ayat niku wau mawon. Gak mandek ning fasatu jasa. Nek awake iki mau saben dina ini wajah tu wajah ya saben hari tanpa putus. Wes apa sing mau lakoni? Iya kana butuh wa iya kana stain. Gini ku. Jadi gak cuma meneng tok. Apa sing dadi perintah Gusti Allah dilakoni, apa sing dadi cecekane Gusti Allah didhawuhi. Lah niku isine. Sehingga niki wau ayat niku njabare ana ing maliki yaumiddin. Supaya kalau panjenengan saged melampah. Gak ning angen-angen. Pripun Bu Rayun? Nek angen-angen kan ruwet masalah engko, gitu. Ya, masalah iki mah sering ning nggon angen-angen sing kaya ngono ruwet gumantung ning kono. Tapi ati gumantung Gusti Allah. Wis kene ruwet kene. Rasa gak penak ora enek. Enteng wis ini. Tanpa beban. Apa malih? Dari segi lafate niku. Ya karena semua ya kembali ke Allah itu. Semua kembali ke Allah. Cuman adike mang gunake lafat semua kembali ke Allah, engko bingung piye carane balik ke Allah. Sehingga ayat niku wau dari awal nerangne semua kembali ke Allah itu. Niku prosesnya. Jadi kita niku gak sekedar ucapan tok. Wis balekne Gusti Allah. Sing balekne iki apa kan malingene. Padahal temen niku wonten proses-proses niku wau. Kersane kula jenengan ngerteni. Dados napa? Nek temen niku wau pun boten ucapan malih damel ucapan malih utawa damel pikiran malih karena pun fasadul jasad. Nek fasadul jasad karena saben dina dikemang wajah tu wajah iya. Ya enggak lepas gini niku.
Dan nek kalau jenengan bingung, aja teko bojone tambah bingung bojone. Panawa pripun tambah bingung kok. Gitu. Balik ning Gusti. Lah tegese tetem niku wau pikiran adik balik ning Gusti lah iki lho kosong. Temen niku kosongi awake dhewe ning kono timbul satu jawaban yang kita inginkan itu. Tahu jawabannya? Kenapa Gusti Allah iki mengekai awake dhewe soal ya Gusti Allah ngekei adik jawaban. Kembali ke Allah iki mang kosong iki mang. Mengkosongkan. Sehingga gambaran ning pikiran genek, rasa ning ati genek. Netral iku kan. Nah, baru di situ kita tahu jawabannya itu karena kita sudah netral. Ya belum netral, nggak tahu jawabannya, sehingga bingung, golek jawaban. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kula panjenengan saged ngerteni, saged memahami lan saged nglampahi ana ing ilmu tauhid sing kula jenengan pelajari. Al-Fatihah. Iya karena wa nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.